Purwa madya wasana gatin utamin babaring pangantika pasramyang prampi paripurna seping pambengan kalis ing rubeda niring sampikala kawis tinggal kadang pisan lumantar bapa bayan sumengaturing tariase katur dumateng panjenengan bapa ngadiman sekalian sampun keparkatan pidin panjenengan bapa bayan riyanto tumuli ing mangke kepareng katuraken dening panjenengan bapa ngadiman sekalian. Purtaming mangke ndungkap wayane mangsa kala wisudan jati daupala karma pangging sang temanten sekalian. Muridatan tumangsuh lampeng tata cara wisudan dawuh pangging temanten katur panjenengan Ibu Jurias kang mongko sumbaganing parigian purba wasesa amung kasumanggaken. Para tamu kasuwun nderek uyung-uyungan niku minta ing malimar maning iwang man mugi tumampang tidaksana wisudan daping puter manten mangke purwa madya patutan manggiru pida. Tumampang padha wisudan daping temanten lamun rupa tebih kaliyan canduka kang nedhekantun suka candrane. Us dumugi wayaning mangsa kala dumawing kudrat. Ing madyaning sasana parigan ana titahing Gusti ingkang sawiji putri ingkang sajiga putra sumedya netepi ing gesangan cik alamadya. Mangkono temanten carempit wis pangapagot tinggal tempuh ing Panduru Catur Netra ingkang linambaran budi luhur. Sakono daya pangriba kang mbabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginaib ingkang tumanem ing sanubari. Saksana temen amreping uba rampine panggih sarwi bebalangan gantel apa ta srana lan werdine. Yo dibalangke 1, 2, 3. Parentul gantal jumat saking suruh kang matem rose lininting tinang sulan lewenang. Ing kono mangkuwerdi suruh. Tegese sumrupa nganti weruh aja mung tata gelar lahir nanging weruh. Nganti raos sing rasa nggih rasa kang sejati suruh. Senajan siji lumah lawan kurupe nanging ginigit padha rasane werdinira. Nadyan ingkang sawiji putri ingkang sajuga jejer priya lamun manunggalake tekad bisa manunggalake cipta rasa mekarsenya pinasti dadi jatuh kraminira. Risang teman putri Rorodyah Ayu Permatasari Sigra tangkep karangasta kaliyan teman kakung Sang Abagus Santosa kinarata ndayekti netepi upacara panggih. Panggih kono mengkurdi mangudi pangudi gambung penggalih ati kang loro manunggal nyawiji. Tumuli sigra jumangkah mungguing kelawah teman kakung Sang Abagus Santosa tigra napak antigan. Tinapa yang podo pun yang hantiku pecah seleko tanggaping sasmo temanten putri Diah Ayu Permatasari juga nyiduk tirtawan ingkang sinampur sekataman kinari hamid jigi wibah ambasuh ampir ingkang garwa ing kono mengkur diangi cali Soekarto tegese ngicali reget ing saranduning badan mugi nyoka pangbat watang babar layan inambaran resretno nggih tresna kang sejati ingkang tuwuh saking telenging manak repi demer manem tan ana sabawaning walangan isih gegedhengan pindha tan ana basa mirana kaya datal lumampah karana kadaya wiwah kaperbawan miting upacara wisudan dawuh suci. Purwa madya wasmitun diri sebaganing parigian Ibu Rias Rosi Salon
Tumapaing padha urut runtut bebasan samentan kerapi samentan ana kang kacirir. Tumapaing padha kawis tinggal moyo panggrahitanya pengadiman serimpit ibu iji. Purwa Madinga paripurna tangragya keparang sinegepan sendur warna seta mbang nglopo bang putih keparang tuntun dening Rama kedharekan dening Bumila lamun Rimbaka panyayah ing ngarsa Sungklada ing madya mangkun karsa tuturi handayani tuntun jekar saking sasana Pandhapan tumujing sasana Rengga Riyasa Purma isen daping temanten saripit satu wustrepran jebo pindhanira Juriga manjing warangga manunggal dadya sajuga ingkang sawiji putri ingkang sajuga putra wis golong gilik rumaso jenggo angur ing cipta rasa miakarsane mungging jejer kalenggane rasa wangsawa rumangsa antara bene wajib hanggur kepik mulat sarya hangrasawani paring sedya temanten srimpit nggih kupangilaraken alaming jejaka tuwin alaming kenya ngancik alang madya mastuti ila-ila jaring Marakena kang jenemaning Marta Cinanding Ngawi. Arisang binaris teman sekepeng saya kabdi Nadya jumangkah mecaikan ban luban pengemadyan ing Brayan Agung upacara karebungan kang sepisan wujuding bapa timbang paradi ya bapa timbang katresnan ing kono gambaraken sepinten kasangkan Rama kawani temanten ingkang putra saklor ing datan basan datan mancindin mancradan Bapak inggih ngemundi bapak. Ya Bune. Awake dhewe jere wong tuwa ana tetembungan anak kono bapa pradah. Awake dhewe kudu mradhahi kanget barang putra yoga. Lan wonten-wonten aja mebidat-bidik mriko marang putramu Sekara. Di putra mantun di putra dhewe nyuwun dadi putramu dhewe. Bulangan kacar kucur kacar kucur tampa kaya ing kono gambaraken wajibing kakung kang telung perkara ngokang telu ngokang sepisan ngayomi kakung wajib paring pangamanten kang garwa kang angkara ngayani kakung wajib gunakaya pikuler madeng keteman kasoparken garwa barinaga
Alhamdulillahirabbil alamin tulus lulus ning sekolah Wisdan Jati Daupala krama pangging temanten karena pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sinengging berkah pangestu panjenengan para tamu sadarum para madya lan manggil pitu dinun saking mandra katemben tumapak parusgati posret karo bongan saking bobot timbang panaju tumrih kacar kucur purna mangki sang keparingan pangaswa ing pepadane pangeran ingkang ajiwantah penang sinebat tedhak pangabekten warna ukuran gesan kang prayoga ten lakoni terapun tindak yono selamat donya lan akhir wit mungguing dumadi sayekti amung angunduh ing reh panggawe niro marmoten narwas lan eling hanulata lekasing prawiku tebya ing manggi temanten keparang ngoloding pandang rama ibu menang sedebatan pangabekten katur panjenengan Bapa Sutresna nyunggungan Bapa keparang lolos wangingan putra teman keparang nyun tambahing pangestu pamuji saking krama kelawan ibu monggo Bapa Sutresna kasun lolos wangingan duwung ingkang dinagem arisang temanten kakung pinangga sifat kandelipun sang pinargia. Sigrana sekarang duwung dening panjenengan Bapa Tresna ing pangejap mridatan hangrip deting ing sang abiyanta kene kere putraku pucah sakloro saibu banget agawe jas rama kelawan ibu mutine dina iki Sri Namastumon kono wujuding wahyu palakrama yaiku sejatine jedumu ya kula. Mula tak jaluk sing sembodo. Sing kuwo anggo nempo paning Gusti Kang Mokawasa ya kula.
Nadyan Rama kelawan ibu datan nikahake bebasan cegah dar kelawan guling. Muga bisa dadi sarana nggon prangingan pangan agung ya kula. Arina pantaring tansah sampun kemaring kapuran ing Gusti Kang Mokaoso muga-muga enggal katekan sing diamuku. Enggal oleh mumungan wujuding pratipma kang bibangkita janora yemungan putra kang soleh lan soleh kaya kula. Wis kono jage suwan marang Rama Ibu kang sekolah ladang guru-guru lan bukuran yonggir tabalang jopu dromonto barokah ulaka barokah alaika wajama bainaku mafika kulo datan benten benterakan teman sari sigroswan ngarang Rama Ibu kang saking bukuran Kalijapi kadodok juri digali semedot jroning Wardaya kene keninggaran aku bocah sakloro. Bombong monggol sedaya Rama klane budining diwek didening sinang bakal mangun brayan kula ya mung wanti-wanti. Melenggo mangsa ronggir. Jroning urip bang mantur ingkang ngimanggung jagane limang perkara. Sadurunge katekan ngimang perkara jumbuh karo dawuh Kanjeng Nabi ikfan khamsan qabla khamsin. Sepisan jagan nomu raksan timurmu sadurunge toko tuwamu ya kulup kang angka loro. Jaganan sehatmu raksanan jiwa ragamu dimen sehat sadurunge teko lara kang angka telu. Jaganan sugihmu raksanan bondo donyamu sadurunge teko miskinmu. Marmane roe buntu pemkas kang mangkono nggih sak mangsa-mangsa sira nemeng kamukten. Bebasan kebaing kadonyan. Aja sulap marang kahanan. Aja gunungku melengkung ora undak kurang prayoga bagi nggih. Malah kapara gedhe rasa panang samu. Gedhe rasa syukur marang Gusti kang paring akeh nanggon sedekah ya kulup. Kang opapat jaganen. Longgarmu reksan mertumu sadurunge tekrawekmu. Tegese senajan direpot kaya ngapa aja mbok tinggalake salat 5 wektu ya kulup. Pungkasan nggir jagan uripmu sadurunge teko garis beten. Mumpung sira isih diparingi panjang yuswa dawa umur kerep manunggal Gusti ngepara siji. Wis kono tabalan coba mantra. Muga-muga kuncara ing bawana jayeng bawana. Purna sang biaging pangarsoda ing punika Rama Ibu. Menang sinebat dadak manggi
Suwanipun pepundhen kula Bapa ngadiman Ibu Wiji keparing ngaturaken perenting paraja. Udaring gondo babaring sedaya pantes manambrama rahipun para tamu sadharum. Mangke nyuwun gandhi pateng panjenengan ingkang wiranting pakurmatan Bapak Luar Sepuh Bapak Widodo Sarjanahukum. Jumeneng mangke kepareng jinajaran among juru tamu kalih kang kepareng njajari Bapak Lurah Widodo. Katur panjenengan Bapak Lurah Widodo Sarjanahukum. Pareng jenengan saking sasopaning tumujing sasatu saplumba bargati kinaraja ndakani ngatur mirambataning basa saking Bapak ngadiman sekalian. Tumaping padha jumangking sukut deping netra lamun tirpaka tan para bida wong agung matramon selagane. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kawula nuwun winantune ngreh kabagian kawilujengan mugia kajiwa kasarira para tamu sedaya. Amit pasang kaliman tapi tinepino ing siku dendaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing ari kalenggaring parkyan enjang siang punika kawula kumawantun migas wacana hamunggel kawi. Sinartaran ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Boten ateges kawula hangirangi toto trapsila wit ing ari kalenggahan punika kawula piniji. Minangka talahing basa saya panjenenganipun Bapa ngadiman sekalian Ibu Wiji. Kawula kinen hangaturaken menggalak kaswekasing sedya babaring ganti wontenipun pargyan ing siang punika. Panjenenganipun para minispuh, para pepundhen sesepuh ingkang sampun puna ing pamawas lebdo ing pitutur kiblat ing panembah ing pantes pinundi saha kinabekten. Para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari ingkang dados pandam-pandum ing para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Ingkang winanting pakurmatan kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Sukasna sekalian Ibu Ciem dalasan para rombongan pengombyong pengarap pinanganten jalu ingkang saking laladan grugulan bukuran ingkang sangat kawula hormati para tamu kakung sumawana putri ingkang dat kalingga murdaning agrami kadang taruna muda dalasan mudi pantes sinudarsana sutresna budaya mardawaning budaya luhung kesenian kerawitan jangkep dalasan para kru ingkang sangat kawula tresnani. Saderengipun kawula murwakani atur nuhun dhateng satur panuwun saya panjenenganipun Bapa ngadiman sekalian Ibu Wiji. Cundha kalih kuncaraning bangsa ingkang hangembane koperasi Panca Karsa nengenaken panembah nun monggo kula dherekaken. Mujahaken ras puji syukur wonten ing dalem Allah Subhanahu wa taala. Limpahan rahmat ingkang sampun kaparingaken saengga wonten ing kaludhangan siang punika kula panjenengan sedaya saged kempal silaturahim wonten dalem panjenenganipun Bapa ngadiman sekalian Ibu Wiji kanthi sarining reh kawulujengan. Sepindah panjenenganipun Bapa ngadiman sekalian Ibu Wiji ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh para tamu sedaya. Mugia kaskecan pinarak lenggan kanthi mardu-mardi kaning penggalih ngantos paripurnaning paregyan wonten ing ari kalenggahan punika. Wontene wa sing sedya babaring ganti wontenipun pargyan ing siang punika panjenenganipun Bapa ngadiman sekalian Ibu Wiji netepi darmaning asepuh hangentas pitulus kenya putrinipun ingkang peparapun Rahayu Tiah Ayu Permatasari ingkang saestu sampun kajatu krami kalian Bagus Santoso putra jalu saya panjenenganipun Bapa Sukasna sekalian Ibu Ciem ingkang mijil saking padukuhan Grogolan Bukuran Kalijambi Sragen. Ijab kabul sampun kalaksanan rikala dinten Jumat Legi
Surya kaping 21 September 2023 duar lestu para rawuh sedayanipun lulus widodo nirbaya nirsangsoyo boten manggi halangan setunggal punapa-punapa. Wamatu-wantu panyuwunipun panjenenganipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji kunjuk panjenenganipun para rawuh mugi panjenengan kersa paring doa pangestu tumantu dumateng risang pinanganten sekalian. Mugi-mugi anggenipun badhe ngebyur palungguhan wonten madyaning balewisma saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Wonten ing kalaksananipun pargi wonten ing ari kalenggahan punika saestu panjenenganipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji boten saged kapikul kapundhak diri pribadi sedaya nyuwun gungan bantuan ego partikel bau suku kali tangga tepali sanes derek pamitra warga masyarakat wonten ing padukuhan Pabrengan Kilen langkung-langkung tumantu dumateng kadang taruna muda telasan mudinipun ingkang saestu pambiyantu panjenengan damel pengenteng-enteng sanggeman anggenipun miwawa putra Margya Siwi lumantar kaula panjenenganipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji sagedipun namung ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan saestu panjenenganipun boten saged paring pambiales ingkang kanthi kasat netra tumantu dumateng para-para sedaya kasumanggaken dumateng Gusti Allah mugi-mugi sih kadarman panjenengan sing kesaenan panjenengan pikantuk liru ingkang saraju kalih Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun para pinisepuh, para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan langkung-langkung mbok bilih anggenipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji nampi karawan panjenengan tentunipun kathah kekiranganipun wiwit aruh lungguh suguh ingkang samudayanipun boten saged damel nang penggalih sedaya kula wau nggih kawontenan lumantar kaula ugi panjenenganipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji nyuwun rumentaing sih samudra pangsama ingkang kathah. Gegandengan anggen panjenengan lenggahan sampun radi sawetawis wedal. Saya kepareng panjenenganipun Bapa Ngadiman sekalian Ibu Wiji panjenengan kasuh lenggahan kanthi mardu martikaning penggalih sinambi mangsuli daharan unjukan ingkang sampun katuraken wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi kawula dherekaken saking katepian. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kiranganipun kawula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sembah nuwun kemudian kula Bapa Lurah Widodo Sarajan uga ingkang sampun bangkit babar wigati kinarjunaken ngatur marambatan ing basa saking Bapa Ngadiman sekalian ing mangke insyaallah Pak Lurah badhe nglenggahi kursi ingkang langkung empuk wonten ing DPRD Kabupaten Sragen lumantar Partai PAN nomor kalih. Mugi-mugi Allah paring ridho Pak. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Pertaming mangki ndunggap tumateng pers gawe tidak pinata putu pinilih katur keluarga ngateng pisan. Bapak Kasno karena datan seratan catetan nawala ingkang tampi katur panjenengan Bapak Bayan Suyono. Monggo tetuangganing pangombyong rahayu nampah putu pangeston amung kasumanggaken mugi paring dawuh dumateng kadang birumugan sinten ingkang keparang diril putu pangeston wekdal kula aturaken. Monggo Pak Bayan Suyono. Mas Ri atur panglipur Mas Ri. Monggo di Monggo Mas perkadang ngudi daras keparang atau pas kurang ibu batang pertam cadaru katur dumateng perkadang-kadang saking ngudi romo amarengi tumapaing pers gawe tidak pinto foto pinilih punapa dene foto pakramaten sareng muradang ngudi laras ngudi romo di ngudi laras ceki. Iki monggo dipun lajengaken Mas Widodo nggih nglipur katur panjenenganipun sedaya para penisepuh, para rawuh, tamu senedan panjenenganipun Bapak Ngadiman. Suaraku koyo ngene Mas Son nggih. Nggih. Nggih.
Saderipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal syukurillah wal nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Wonten ngersanipun para sesepuh binisba ingkang tuhu kinabekten panjenenganipun sedaya para rawuh Kakmah Putri tamu serjan saking panjenenganipun Bapak Ngadiman Ibu Wiji. Maliginipun katur baroyageng panjenenganipun Bapak Kasno Ibu Jiem tan kantung sedaya pangarak pangombyong ingkang sampun kepareng nderekaken ingkang winantu sang Gusti Pakurmatan ing siang menika wekdal benaringan saking panjenenganipun Bapak Widodo Bapak Pengendali Wara Lelipur mugi katur saking kawula karawitan ngudi irama ingkang pilenggah saking Gemantar nggih beku Gemantar Mondan Sragen ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Ki Dalang Marijan mekaten ingkang sampun kepareng sowan HPS matur nuwun ugi ingkang kepareng ngabadhaken kula sakadang sonipun ngapunten menika leres nggih GG profesional mestinipun ra ngoten nggih leripur saking kawula keluarga ageng Ngudi Irama monggo Cahayu Adi-ayu Puji ingkang lemo piyambak menika kalebet mbok-mbokanipun reken mengkaten lajeng ingkang angka kalih menika cilikan mengkaten menika Adi-ayu Evi menika asli piyai mriki menika nggih teng Gemantar niku rak hijrah rek ngoten. Lajeng ingkang saged kalih kula lah menika bojo kula ngoten kula tepangaken. Nggih kersanipun anyarengi kridanipun kadang muda-mudi tertamtu badhe arsung pasugata dahar siang sinom nyamet mugi katur Adi-ayu Puji ingkang saking Masarang. Tertamtu kula sakanca nderek donga pamuji kasipun Bapak Ngadiman mugi-mugi anggenipun badhe amengku adicara ing siang menika ingkang sampun katindakaken wiwit pramadhilan wisanipun tansah manggih kawilujengan mugi berbahagia selalu untuk kedua mempelai dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin barokah laka wa barokah ngalaika wa jama'a bainakum fi khair mugi-mugi gadipun paringi momongan wilujeng midhangetaken. Karana donga panjenenganipun Sang Pinanganten kalih menika kula sak gerombolan. Sak grup. Wah, gerombolan kaya copet wae. Nggih, kula sak kanca saking mantan. Lah nggih. Mugi-mugi mangke gadipun paringi momongan talining katresnan mengeten ri Sang Pinanganten kalih Mbak Diah ugi Mas Santosa. Alhamdulillah. Monggo Nduk, Mbak Ayu Puji rasa dungane Nduk ya. Keluargamu dhewe ra cetha kandungane manten. Pikiran keluargamu dhewe Cahayu. Sing ndongake ben Mas Widodo karo aku wae. Sing keluargane sakinah mawaddah warahmah. Leh wasis.
Mas Widodo monggo piwulang katur pandheripun risang pinanganten kalih. Mangki kersane Pak Lurah mawon. Pak Lurah nggih. Jan Pak Lurah Widodo. Nggih. Lho Nduk, jeneng kuwi padha senajan to jeneng padha, ning nasib kuwi beda. Mas Widodo cekap MC manawi Pak Lurah Widodo Bapak anggota dewan. Calon. Insyaallah dados mangke. Nggih, alhamdulillah. Nggih, jenenge nasib ki aja do meri, Cok. Gusti Allah sing ngatur. Ning ya kudu ikhtiar. Ikhtiar nggih. Ikhtiar niku penting. Jaga ketok sing sapa. Monggo Cahayu. Artis nggih niki ngeten Mas Dodo, iki kula tepangaken bojo kula niki wau rak Dik Nita. Niki gantos kula. Iki bojo kula ingkang sowan. Nggih, menika ingkang lan semenika. Sing nomor 3. Aku terima turamu ya ora apa-apa. Ha ngerti enek anyarane rak ya ra iki sing tak aku. Ha jebule. Menika Adi Ayu Sasa ingkang nembe sowan. Nggih. Dan MC kok mencela-mencere kabeh didaku bojo. Kowe desa ngalor. Nggih. Ngene, Nduk. Teng mripat ngeten iki rak marai pero to, Pak. Nggih, mau lihat-lihat niki wah. Biar. Ya udah Ayu Puji, Mbok Tuwa. Kesenggol kok lambengku kok dadi ya ora tak sidake. Alhamdulillah. Mas Ngadiman. Mugi-mugi Mas Ngadiman mangke ndang dipun paringi momongan putu. Soleh napa dene soleha. Amin. Ayeme piyai sepuh niku ndang paringi momongan putu. Ngoten Mbak Wiji nggih. Mengke nawi sunatan nanggap Mudi irama malih. Lho, ora apa-apa sunatan sing nanggape bae iki ora apa-apa. Digawe meneh. Ya Nduk. Ya nek MC-ne dudu aku ya luwung rasah bae. Wis rasa nanggap bae. Ya Nduk, Cahayu. Kan si kucing kagarap gumiak Mudi Romo. Yo.
rumangsaku teka karo elang enteng tak awe mung tansah ngijing sing takon jebul siku Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten ngaturaken libur saking kawula keluarga ageng karawitan Ngudi Irama. Ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Ki Dalang Marijan saking Beku. Nggih, alhamdulillah mugi mangke mahanane swasana reging siang menika wonten wismanipun Mas Ngadiman. Nggih, niki mantuke mboten kula waos mawon Mas Ngadiman. Nggih, Mas Ngadiman mawon mboten sadekeki dalam kurung mantuk. Wah, kirang kepenak kula nggih. Mas Ngadiman kalih Mbak Wiji. Alhamdulillah saged nyewanaken Ngudi Irama. Karana saking kersanipun Pak Ngadiman mangke pisowan kula nggih kinarya lipur, nggih kinarya sumpah kurmatan katur panjenenganipun para-para ingkang kepareng nderek ngregengaken swasana ing siang sak mangke. Malih ginipun katur panjenenganipun Bapak Pangarak Pangombyong mangke ingkang minangka cundhakane lampah Pak Bayan Suyono mongko nembe dahar siang nggih dipun serantos langkung rumiyin menika kula tepangaken dik sasa ingkang nembe sowan siang menika mangke vokalipun seniwatinipun wonten gangsal menika ingkang setunggal tasih perjalanan dumugi Alas Ruban iki bintang tamu kok Jakarta. Terus mangke cecolong ingkang kula tampi menika mangke dalu wonten Beksan Tayub widyawatinipun jangkep wonten Songo. Sida apa ora ya, Nduk? Mas Ngadiman Piyai Kondang kok nggih. Pak Samin pinar lenggah mangke nganggengaken swasana. Karana panjenenganipun Bapak Suyono Pak Bayan nggih sampun paripurna ngenya ngrapi pasugata dahar siang mangke ugi kepareng kasuwun dereng nglajengaken swasana silih sarwa panjenenganipun sedaya para bapak pangarak pangombyong monggo ingkang nderekaken panjenenganipun Bapak Kasno Ibu Jiem ingkang saking Grugolan ngaten Pak nggih kula tenggo niki mangke menawi kula ngaturaken lagon mangke nanggung wekdalipun kamangka gending iki dawa milanipun mangke sabibaripun ngunjuk teh ginastel lajeng kemawon Bapak Suyono kula suwun mangke swanten masipun kinarya ngregengaken swasana siang menika. Dangu mboten sowan mriki nggih. Mengke Waradin. Nggih, mboten Mas Amin mawon, mboten Mas Bayan mawon. Pak Diku wah awet enom kaya bapak caleg. Nggih, matur nuwun ngunjuk teh ginasel langkung rumiyin monggo. Monggo Pak Suyono. Yen Cinandra tindakipun Bapak Bayan pindho wong agung ing Mataraman kadang ruduk. Sayang tidak yo Wilujeng siang Bapak Bayan Suyono nggih. Wilujeng siang Mas. Milanipun anggen kula matur prasasat kados kagelak ing sima. Milanipun gemene wekdal mangke saderengipun adicara paripurna ampun ngantos saking Ngudi Rama kok dereng saged caos pakurmatan mekaten nggih. Menika wekdalipun mirunggan kula semanggaaken. Wonten catur seniwati kula aturi milih.